jroning atiku. Oh jaman biyen-biyene aku katon nopo, saiki aku iki katon nopo. Putra putrimu aku wong ora kuno, padha tureku jiwa wis tak trima pacrah karo kang kuwasa. Bunga susah dilakoni kanthi lilo, mula aku rengira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya. Saiki uripku banget
telongso. Iya hahaha. Iki pobiane Pras ki wong ro banci kok. Wedi banget pokoknya nek ro banci. Sampean banci apa, Mak? Apa Pras. Iki yo malah nopo iki jan. Tawa sing ayem Pras, tempel-tempel kok ngopo ra meteng. Wis lho. Pras. Kowe tetep saya digarapi terus. Yo, ora sing jogete gandul-gandul ke sapa jenenge? Mupet. Endi mupet endi? Pet. Sik. Oh, gak kecepit. Aku seneng karo mupet ke. Wah, kene jodone wis jeng kayak gini. Pet. Pet, anakmu lho, Pet. Iki anake mupet. Udu. Iki kae jenenge Pras, iki jenenge Prus. Mas jenenge sapa, Mas? Prus. Wis to. Wis. Jenenge Wis. sapa? Iki Mak Edan nek nang kene mesti kerasan lho. Wah ganteng-ganteng kecuali mupit. Kok menek mupit? Wes tetep mbok pacaan gantengnya tetep ngono kae. Ibu umur ini ra. Ibu umur ini to. Aman berarti. Aman. Iya. Duh. Wis korban ketiga. Sepisan Pras. Rasa cemburu, Rut. Mas Ono Budi. cemburu. Iki delalah Pripun? montolan ora ono sing wedok. Nek ana sing wedok. Aku sing Wedok. wedok. Kowe Basuki kok. Kuwi jeneng asli. Hah? Aku ya Jok, anu heran nih. Nek nang sekolahan ngono kuwi. Wah, masa nang sekolahan kok meni Bu Guru. Ya ora mungkin to. Yo, Pak Basuki. Pak Basuki mau apa ya? Wah, iya. Heeh. Mak, Hah? kenalan sik wae piantun kene wong durung do kenal. Wong yo kene iki lanang apa wedok yo dijelasno saiki. Buka oh. Ya. Sik. Aja ngene. Ngadeg sik. Iki wis ngadeg. Ora ngadeg sik. Wis ngadeg. Kudu sing kuwi. Ngadeg sik lho. Nah. Masuk Pak Eko. Masuk. Piye arek sida kenalan apa ora? Monggo. Kenalan Dikasih waktu. Gang kenalan. Ini ngapa tuh, Pak? Setar membahana, Pak. Kowe kok mau takon Mantap yo ngatos yo, Mas. Aduh, mau takon go pancing mah ora. Kene, Mas. Kenalan kene, Mas. Iya. Kapan ngomong? Ki kepiye to ki Ngomong kapan? Ya iki ngomong yo. Sapa? Bang Matke sing ngidam kan ngene iki. Iya. Oke teko. Iya. Maedan, aku rapek oleh Mas Irul kok ulate lho. Ndi? Kuwi ora marga kuwi. Ora. Sik, Mak. Hah, Gaya tenan kok saiki, Mak. piye to? Sinten? Ra kenal ora aku ra salaman. Sinten? Oh, nggih, Riyadi Mas Irul. Sugeng Riyadi. Nggih. Nggih. Dumeh nggawa apa iki jenenge Rut? Bulu mata. Oh. Cetar membahana. Ora, saya ketutupan, Mas.
Bulu mata entok nih. Ayo entok. Sing pasang keke lho. Rasa guyu sik, gek ngomong. Piye? Napa Pras? Pras. Gatel kae, Mak. Gatel kae praski dijak wae. Pras, sesuk baksomu langsung viral. Oke sing do tuku. Iki ra sik dambung banci kae ngono. Heeh. Ih ya Allah. Ngarani aku banci po. Wedok. Delok. Ora ya. Ora. Wong cetha bento ngono aku suweke sithik kok. Izin ngaturna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh jawab kurang. Tak baleni ya Bu Oke. ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mantep ning ngene iki ya. Mantep. Heeh. Kok Nek suara cilik. Ora jane wedok apa lanang to? Sampeyan ke wedok. Oh, wedok. Heeh. Ki Jen, kuwi digosok to karo kowe terus iki. Aku amuk marukul. Lek. Wong kuwi wong Jen kendang kuwi kok. Jen saka kendang kuwi lho. Asine nuthuk ki lak Jen asine. Nggih. Dalam menika kula kadang Pinyara saking semaput. Citra Rimba. Maraksa nonton ngarsa panjenengan sedaya nderek mangayu bagi acarane apa Mas Irul? Mesti ora ngerti. Ngerti, Mak. Ngerti. Cetha lho. Apa? Sawalan. Oh, tak kira supitan. Alat ya sampean. Halal Nggih. bihalal. Halal bihalal nggih. Mboten supe ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Oh. Matur nuwun sanget nggih Mas. Nggih. Kala-kala ngono kok ya Mak Endang kok ya tekan kene. Ilih, seneng ngono dadak Maedan. kolo-kolo. Maedan. Aku yo iya. Kok Pripun? dengaran caklet ya tekan. Ah sampean ki Iki jane aku yo ya Allah. Dia sedulur nganu kok yo kapan li ngejob. Oh. Sedulur kan ndi yang cetha. Apa? Nyanyi. Yo. Sapa? Nyawer piro? Iya wis kok Sik, ngomong Mas Joko. aku nek ditonton Mas kae grogi ya. Heeh. Mas Joko. Mas Joko. Mas Joko tak Mas Joko. Enje dipun tepangaken menika cak Cak kelep. kelep. Cak kelep kuwi yo statusnya apa? Duda. Tak jelasno ngene nek iso golek piantun kene rak yo. Pras, wis ndek bojo urung? Wis po? Wis. Ora sih. Pras, anakmu pira Pras? Aku arek bojo iki ora wani. Wah, Iki anake Pras. Pras, malah nang kono ngono janjian. anakmu, Ya Allah. Pras. Pras, anakmu. Iki Ya bapakmu. Allah. Didirke Le, bapakmu. le, wingi bodho leh saweran pira kowe le? Sampeyan piro bodo? Kowe investasi bodong to kowe? Bapakmu jenengane sapa? Pras, Sok nek gedean ada dadi apa? bajingan. Sik, wingi bodo duite entuk pira? Duite entuk pira? Ora ngerti. Makmu jenengane sapa? Entrane piye to disangoni kok ora ngerti. Narti. Bojomu Narti. Ibumu jenenge Narti. Oh iya. Sik. Wes, Tak kandhani. komen iki Kowe golekke ibu anyar gelem ora? Mbok gelem. ngene kaya maendang ngono. Pras, kowe ki ora nantang. Ora nantang. Nek makmu ganti mak endang gelem ora? Moh. Gelem ora? Moh. Gelem. Gelem ora? Ora gelem Sesuk nek ketemu Kak Seto sama di penjara. Ya ora to. Ya weh. Kin, anakmu Kin. Yo, Mas. Enggak, lanjut mawon. Ben, tak tanjake kok. Oh, Mas Iro kan. Seminggu ra leren kok. Masya Allah. Kayak nganu, WA sing omah. Sik, Drik, ke bapak montolan.
Ayo Prakoto ngawuruna rukune Islam yo iku lima sahadat loro ana ing rukun kang siji bisa sira kelawan nabi Kaping pindune lakoni salat kaping telune bayar zakat papat poso ono ing bulan Ramadan limo kaji kaping limo kaji lamun kuwasa ayo Prakoto ngawuruna rukune Islam yo iku lima sahadat loro ana ing rukun kang siji bisa sira kelawan nabi kaping pindune lakoni salat kaping telune bayar zakat sing poso ono ing wulan Ramadan ping limo kaji kaping limo kaji lamun kuwasa Melaku, ayo melaku. Ndang. Yo, ana sing request ora iki Mak Endang gak nyanyi. Apa? Mas Joko. Manut sing request kok. Biasanya yang request ki wong A1. Kae yo, A1-ne jaluk sik. Tambah kangen ana sing arek nyawer loro 50. Dijaluk sik. Cakelep. Jaluk sik. Mas Joko wo. Wah, kuwi juragan. Wis juragan. Wis Jaluk tak delok. Wis. Matur suwun Mas Joko. Ya kuwi Mak Endang kok. Sing kangen sapa? Sing namani sapa? Senawani sapa? Sik, Mak, takoni sing namani sapa? Namanya sapa? Nah, Ayo nyanyi yo. Nyanyi, ayo. ayo. Walah, Dian nilai. yo karo mangku. Mangku apa ora? Ayo Mas. Dikasih Mas Rul. Irul. Mas Joko. Apa tak? Sapiro Mas, nada banci Mas. Astaga, oke angel tenan nada banji ki malah ya. Jare nada WC. Sapiro seneng waktu biyen bocah dhewe. Eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kaya brokon seneng atine. Mas apa wis lali siramu Ege samana yen dolan karo Yo yo. Pancen wis suwe ora tau ketemu wis samestine lali aku pas mongkon saiki ketemu
alit ali sandulet kanggo tombo kangen iki Kasasat mimpi burung putung tangi rasa kangen wis bisa mari mono siramu dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mumpung saiki Dia tombo kangenku kangenmu bani eling nalika iku Loh, iki padono apa iki? Aja dicopot. Iki jan tak sengaja diselewas-selewah ngene kok. Iki kan kaya utekku, ndek dhuwur. Iki nek ora ndek dhuwur ora payu rono rene. Samene kok jan sik paling Copot siji lho kowe. Iya kowe. Ketok lho kowe. Nawa mak sing paling nawa sik paling gemes kok iki. Niki lho. Iki jam sampean. Nggih ngidam kula. Mangke mangasta kondur bolak-balik sewengi ping 10 ramet tengok Mas. Jenengan nek ora percaya, tanget Mas Mus niku. Nggih, pun nate kok niku. Bayar ora, Mak? Bayar apa ora? Tinggal KTP. Wah. Iki. Yo Mas terus ki Mas. Yo, Jo. Apa iki? wajib ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu aja leren yen durung rusak podomu aja leren yen durung rusak podomu wadon lurung ilmu wajib mainan wadon lurung ilmu ojo linen yen durung rusak bodomu ojo linen yen durung rusak bodomu rapi kuasale agawe wenang rapi kuasale agawe wenang kita mong sunat yo maring sembahyang kita mong sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang Rafiku
sunah nulungi maring sembayang, nulungi maring sembayang. Aman nggih Lur. Oke. Pripun aman panitia pripun? Ana Aman, apa, Bos? Ji? Mesake adik-adik Iya, sing pinggir-pinggir niku mang ndak. Ya. Kabeh sedulur, kabeh kanca yang momen sawalan juga kok. Ojo ngasih Pada goda. semua pemirsa, boleh joget sepuasnya tapi tetap jaga keamanan, oke? Mungkin terjadi gesekan, terjadi senggolan itu hal yang sangat lumrah, oke? Jadikan sebagai salam persahabatan di antara kita. Tetap jaga ucapan, jaga tindakan. Karena ngendikane Abah Juwardi, salamatul insan fi hifdzil lisan. Oke, keselamatan manusia tergantung dari ngendikane panjenengan semuanya. Moga lanjut kembali bersama Citra Riba Indonesia. Yo, iki arek ana request apa meneh iki lagune? Ji la ji. Ji wan ji. Kang Ipan, Kang tambahi Kang. Ji wan ji. Ji lo ji. Ji wan ji. Di podo. J la J, ya masuk. Iki kepiye kuwi? J Iki la piye J. maksudnya? Wes di ngono, jangan Cek, terjadi gesekan. Oh digosek-gosek wah ikut mau. Kepiye? Walah, mangkane kuwi jangan sampai terjadi gesekan. Anak yang merenung nasib. Wayangan kang rindu ra ilang saka pikiranku.
dalange kalbuku. Wina. Mak, weh. Proses besake. Anake delok-delok kek ngantuk anake Piye? ya Allah. Sapa? Anake Pras. Ya sangoni. Pras, Ben tangi kuwi mlep. Pras, anakku lho, Pak. Ah ya Allah. Mah nangis ya. nangis iki Pras. Pras, Iyalah kae. ora nangis kuwi ngantuk. Nyun apa? Pok mie. Bakso mah. Ah ya Allah. Wis ah. Iya dinong-nongi wae yo malah. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Sapa sing nangis? Sapa sing kon tanggung jawab? Yo sing mari nangis. Pras, aku tak tanggung jawab. Yo tanggung jawab, Pak. Yo. Ayo. Alah yo. Tak tanggung jawab wis. Ayo ijab. Ning gak ude. Ayo Pras. Woi. Tanggung jawab. Kue mah piye to kuwi? Coba meneh. Wes. Bulu mataku ben ngene iki. Mas Joko. Tak wis meneng bae. Pripun Mas? Iya. Aku iso. Apa? Wah. Terus kabeh. Maedan, tak kandani. Apa? Pras, anaknya nili nangis, samar bapaknya jaluk sampean. Ya Allah, Pras nek ngono Pras karo aku isih luwih nemen Pras. Pras kowe mbok sing nemen kowe nemen Oh, kowe. aku kok engko aku tak WA Aku Anda. tuh lho, Wes tak aku tuh sampai heran loh. Gimana lo? Aku sampai heran. Aku Orang juga heran. Pras itu kan sudah punya istri, sudah punya anak. Tapi Ngapain sih? dia masih aku. Dia Ngapain masih sih masih ngejar-ngejar aku? Pangku gini loh. Ala yo, lara gondolku. Ya. Mak, tanggung jawab sama lo. Ya wes. So, ya Mas. Mas. Ya Irfan ya ruci kembang wong ini mupir gumilang ojo siro mengamingo miturut dawe pengira Ya Irfan Niro Jalan sekambang Mangine mupir gembilang Kaca siro mengameno Miturut dawoi pengira monggo laga ikan sekitar uripi yo ing alam dunya kuwi ora kena semoyo Ya Irfan Niro Jalan sekambang Mangine mupir gembilang Kaca siro mengameno Miturut dawoi pengira Ya Irfan ya ruci kembang wong ini mupir kumilang ojo siro mengamingo itu lo dawe pengira Monggo langkah ingkang sekeca urip sira ning alam donya kowe ora kena samaya
Iya, Aduh. Aduh. Piye rasane Mas iki piye? Aduh, penak. Aduh. Podo atose. Salam. Napa? Mas Joko napa Mas Joko? Mas Joko napa? Mas Joko ora Joko? Sampai Joko apa ora? Oh, apa toh? Pripun Mas? Atas. Mak. Mampu balsem loh. Ya Allah, keringan mau. Fresh care. Yalah. Pras tulungi, tendang cenglei. Iki pawange ming pras men. Iso mawangi ya. Ah iya, nya pancen embuh iki. Wis. Pancen lulute karo pras kok piye ta? Ah iya kowe. Aduh, gesekan meneh. Alah, gesekan meneh. Wis to. Napa kelep? Pras. Hei, Eh, Pras. Ya Allah. Ha bojomu kaya Nisa Sabian kok. Ibarate kaya kuwi Basuki Jarmawa Beo. Ya Allah. Anak lu, Pras. Dek, aja ndelok, Dek. Iya. tak nangis meneh. Dek, aja ndelok, Dek. Tabahkan imanmu. Iya. Nek ora, Mak, sampean ke ayu. Heeh. Montok. Iya. Mon apa? Montok. Lho. Semok kok. Ning kok ngarep garan pacul. Ya Allah, Gusti. Yo, Awak Yo, kuwi, weh, nantang iki. kuwi Iki subalan. nantang gitu. Subalan ke lho, nek tes jahit ke mesti oke ukuran to. Pampers. Yo, di. Enggak, Mas. Enggak, Pak. Mak Edan. Oke. Tak kira. Yo, lanjut jalan. Pripun? Pras, Pras. Hei, kamu. wajibnya apa Pras? Wajib apa Pras? Kita pemuda ya. Apa? Oh, mlebu ya. Yo. Mlebu ya berarti ya apa? Oke. Yo, leboke Mak. Yo. Leboke. Ayo. Leboke, Mak. Iya. Aku ora bayar apa-apa. Iya. Di anaknya mlebu kok. Go siji wae apa? Oh, mesake. Pras. Yo. Remuk. Wis. Tak kono. Mak Edan. Anake Pras ki nangis ya Allah. Anake lo. Senengane ngintip tangis bocah ya. Ora apa-apa Pras. Nek aku wis bendino ngene iki. Teh jus. Ser. Paku. Ini ngapain nih, Iya, Pak? nggih. Ngapain, Pak? Nggih, menika mau tak wehke kabeh. Nggih, Pak. Ora, kula mboten sah diwehi ora apa-apa, Pak. Sepenting kula dijok terus. Apa, Pak? Piye? Ora, aku Iya, ayo malah. Iya. Pras, sini bentar.
Padahal sesuk kuwi ro pacar langsung diputus. Yo, Mas Ferdin, asoy. Nggih. Asoy Mas. Pras anak. Iya, tidak untuk ditiru ngono. Mangke tumbas popes ngono. Pras. Pras, kok tuh popes. Go lanjut mawon. Citra Rinda. Sikat. Waru-waru doyong mas, doyong neng pinggir kali. Ayu kinclong-kinclong, kowe tansah tak enteni. Tuku-tuku apa lasep, kangenku wis mencep-mencep. Waru-waru doyong mas, doyong neng pinggir kali. Ayu moblong-moblong, kowe saiki nang ngendi? Benang lawe kloso amok, yen ra kowe aku. Sidoarjo suarane. Wasoy. Sing damai bolo. Waru doyong mas, doyong neng pinggir kali. Ayu kinclong-kinclong, kowe tansah tak enteni. Tuku apa lasep, kangenku wis mencep-mencep. Goyang go. Sing kalem bolong. Waru-waru doyong emas, doyong neng pinggir kali. Ayu kinclong-kinclong, kowe tansah tak enteni. Benang lawe kloso amok, yen ora kowe aku amok. Pisan meneh dulur, pol kele joget yo. Waru-waru doyong emas, doyong neng pinggir kali. Ayu moblong-moblong, kowe tansah tak enteni. Tuku apa lasep, kangenku wis mencep-mencep. Waru-waru doyong emas, doyong neng pinggir kali. Ayu kinclong-kinclong, kowe tansah Sing penting damai bolo. kloso amok, yen ra kowe aku amok. Bisa meneh. Enak jok. Sak jose. Yo wite melu goyang.
Wis saiki nang ngendi benang lawe kloso emoh yen nang kowe aku emoh. Mak Endang. Pamitan. Apa toh? Ya ora. Maksudnya aku ya teko melu ya iki kon pamitan teko pamit. Ya Allah. Muga-muga Oh, oke. Jaman wis akhir, jaman wis akhir. Bumi Apa? Pamitan. Pamitan baik. Pamit. Penak. Pemak. Ya kemah nangis mecak lete. Endi? Aja nangis. Apa, Bu? Disawer. Oh, makene iki kowe sawer. Sini. Ya ampun. Sini. Yo, matur suwun ya. Ya Allah. Makasih Bu Guru. Yo, Mak Endang. Pamitan bae. Nyawer mboten Mas tak cium. Nyawer ora? Nyawer ora? Nih, bojomu gek meteng to. Oh, metune kaya ngono kuwi luweh lho. Rasa nyawer. Aja. Ora, nek nyawer kaya aku wae. Aja. Aku ora tau ngisin-ngisinake. Lep. Ning sok ngisin-ngisinke. Pamit. Yo pamit yo. Kayak mak, kayak lu, kayak. Aku ora Mak Endang. Hah? Sapa? Mak Endang yo, Mak Endang. Di. Korene. Aja disoting ya Mas. Mas, aja disoting. Ya, sapa? Mas Joko. Suwak. Mas Joko, sampean uga wae lah malah luwih sampean e. Yo pamit ayo. Iki anggere pamitan harus kae parani Lep. Wis, Mas. Sapa? Mak Endang apa aku? Mak Endang apa aku? Mak Endang apa aku? Ayo wis. Ya wis. Hah? Ya wis yo. Pas pamitan. Yo, Mak. Pamitan. Lilanono pamit mulai pareng. Tapi itu. Iki masalahnya le nyawer kurang. Salto. Intete jodone. Apa tiye tete apa tete. Ingkang antuk sulit. Para kadang Wong sing bisa nglarani sliramu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, luar biasa, berikan tepuk tangan yang meriah untuk Mak Endang.